Kula nuwun. Mas Pras, monggo Mas Pras, monggo penggaipun Mas. Nggih, Bu. Terima kasih. Ngaturaken pambagya sugeng rawuhipun Mas. Pangestunipun sae. Ibu sak keluarga ginanjar ing karahayon. Alhamdulillah, wilujeng. Nuwun sewu. Punika kok janur gunung. Badhe wonten wigatipun apa? Ngeten, Bu. Nggih yen tindak kula ingkang sepisan silaturahmi. Tuwi kasugengan ibu sak keluarga. Wah, matur nuwun. Kepindho kula diakon Bapak kapurih matur yen oleh arep njilih mobile kanggo mapak simbah ning bandara. Oh, nggih Mas. Monggo, monggo. Badhe pun stop ya Mbak. Menapa kalian sopir? Ngeten, Bu. Yen tak gawa dhewe kepiye? Gandeng wis cukup nika yen oleh kula nggih matur nuwun, Bu. Mas Pras. Inggih.